Assalamualaikum, selamat pagi telur-telur. Kembali lagi dengan saya, Mbak Dutnis, gendut manis. Nah, kali ini saya mau sarapan karo anak lanang. Ayo, wis tak cepak no. Nah, mau sarapan sama anak lanang. Ini tadi menune aku masak sayur bening karo pindang bumbu rujak. Kok abaikan ya? Kok gombal-gombal ning kono iko? Nah, ono gombal-gombal karo ono suarane sepeda motor, Lur. Nah, tonggoku mana sih sepeda motor? Nah, iki kok bakal mupeng-mupeng nggih karo anak lanang ya. Yuk, ikutin terus keseruanku muangan karo anak lanang. Yuk, cap jus. Nah, iki kerupuk sing tuku wingi. Kerupuk sing tuku wingi nang Suramadu. Iki ora ketok ya, Lur. Iki mangane ya, sik tak gekeke nang dhuwur kana. Ini ya lah yo yo kate mangan yo ribet teh. Oh. Es papa lah. Wah. Tah. Wah. Pecah tuku nah. Wis ngene ya, Lur. Yo, ha. Mangan. Nah, iki kerupuk. Kerupuk Palembang iki jenenge kerupuk Palembang. Sak plastik wingi regane 8000 murah meriah. Nah, iki iki sayur kuncine kunci sayur bening. Dorene teh sayur bening karo takai wortel karo cambadele. Nah, iki kerupuk ikan. Nah, iki bumbu rujake, Lur. Ya, iki pindang tak tei tempe sarapan karo anak-anak. Monggo bismillahirrahmanirrahim. So keker. Mang ora tak syuting masakane ya lho ya. Suwen. Soalnya tangi ku wis kawanan, biasanya tangi tangi jam 4, memang wis kawanan. Nah, lalu enak ker. Nak lanang duduk tok karo nugget. Entah mungkin pokoknya penyusuk rutinitas tiap pagi itu selalu masak masak kayak buduku soalnya bontot lor. Suara pindangnya, pindang, tintep nong ini, kulit, ini, enggak mau,
iki kosonganku sak kok tak cok. Yo gawe mangan. Yo digawe salat. Yo digawe turu. Yo digawe cangkruk. Wis ngene iki kelu pesah. Ku yo wis ngene iki lur-lur. Enak lor. Aku iki yo nriman mangan sing apa noke dodol ya dodol tok. Nek nugget ya karo nugget. Nah, iki kerupuke. Sampai dikokop. Anakku neriman. Mangan sak ono es barang. Sate yo ngono, sate yo bumbu tok iwake ora doyan. Pinter. Nah. Jangan kunci sugar, jangan ayam, jangan bening. Mbok ngarani karo ngarani kenapa jangan bening, jangan bayem, jangan kunti sak karepe. Jangan gembok. Wes, mari ah. Bentak itu dulu. Botol. Enggak apa-apa. Enggak sih. Insyaallah kerewe enak. Mangan anakku ya sutek kabeh mangane. Alhamdulillah. Sik isok mangan ya lur. Mangan iku sak onoke. Lak nduwe dhuwit, lak pengin iku ya gak apa-apa. Tapi ya aja lali. Duit yang ditabung aslinya ya pengen lor di rumah dewe ya ya nabung-nabung kayak ya pokoknya lah pengen duwe uang sing apa lah ngarannya lah onok niatan ya pasti kok ayo berjuang oke emang mangan semari tak kabar marunguno kapene sekolah online tapi sekolah online nang omae bapakku ya. Kok ono ya lur mangan-manganku mubeng-mubengku karo anak lanang. Cok lali ditutul tombol merah. Emangnya aku ya lur bendang cepet. Apa lah ngare bendang cepet 1000 subscribe. Wis tok ana cok lali di-like, di komen karo subscribe. Dadah. Assalamualaikum.